Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala musani fa fasyarihu rahimahumullahu ta'ala ma wa nafa'ana bima wa bi ulumina fit tarin amin ya rabbal alamin. Tekan yang paling maca. Kenapa? Wa arkanul khutbatain ini. Wa arkanu khutbatain utai pira-pira rukune khutbah loro iku khomsatun limo. Wa arkanu khutbatain utai pira-pira rukune khutbah loro iku khomsatun limo. Hamdullahi sici muci ing Allah Ta'ala moho luhur sapa Allah. Tumma sholatu nuli moco sholawat. Dungo sholawat. Tumma sholatu nuli dungo sholawat. Ngala rasulillah yang atas rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walafduhuma utawi lafale hamdulillah lan sholawat. Walafduhuma utawi lafale hamdulillah lan sholawat iku muta'ayyanun ditentokake. Walafduhuma utai lafale hamdulillah lan sholawat iku muta'ayyanun ditentokake. Tumal wasiatu nuli wasiat uta pesen. Tumal wasiatu nuli wasiat uta pesen bitakwa kelawan takwa. Walaya ta'ayan ulan ora tertentu utawa ora dadi nyata. Walaya ta'ayan ulan ora tertentu apalah duha lafale wasiat ora kudu itakullah. Njepiye yo usiku wa nafsi bitakwa Allah kena ae untuk itakullah ya boleh. Walaya ta'ayan ulan ora tertentu apalah dua lafal wasiat ngalah sahihi miturut kaul kang sahih utawa miturut pendapat sing sahih. Wa qiraatu ayatin lan maca ayat Al-Qur'an. Wa qiraatu ayatin lan maca ayat Qur'an fi ihdahuma ing dalem salah swijine khutbah loro uta khutbaten. Fi ihdahuma ing dalem salah swijine khutbateni wa du'a ulan dongake apik. Wa du'a ulan dongake bagus lil mukminina maring pira-pira wong mukmin lanang. Wa doa ulan dongaake bagus lil mukminina maring pira-pira wong mukmin lanang wal mukminati lan pira-pira mukmin wadon fil khutbati ing dalem khutbah asaniyatika nomor loro apa khutbah wa yustarotu lan disarataki apa ayusmi'a wa yustarotu lan disarataki apa ayusmi'a
yento aweh rungu utawa memberikan pendengar apa ayusmi'a yento aweh rungu utawa memberikan pendengar sapa al-khatibu wong kang khutbah sapa al-khatibu wong kang khutbah memberikan pendengar arkanal khutbati ing piro-piro rukune khutbah arkanal khutbati ing piro-piro rukune khutbah li arba'ina kepada orang 40 li arba'ina maring wong 40 tan'aki dukang dadi sah tan'aki dukang dadi sah bihim kelawan arba'ina opo al-jum'atu jum'ah wayustarotu lan disaratake opo al-muwalatu terus menerus wayustarotu lan disaratake opo al-muwalatu terus menerus baina kalimatil khutbati ing dalem antarane piro-piro kalimah khutbah wa bainal khutbataini lan ing dalem antarane khutbah loro wa bainal khutbataini ing dalem antarane khutbah loro falo farroko mongkelamun misah sebuah khotib falo farroko mongkelamun misah sopo khotib baina kalimatiha baina kalimatiha ing dalam antarani pira-pira kalimai khutbah baina kalimatiha ing dalam antarani pira-pira kalimai khutbah walau biudrin senajan kelawan ngudur walau biudrin senajan sebab ngudur batolat mongko batal opo khutbah batolat mongko batal opo khutbah wayustaro tulan disarataki fiha ing dalem khutbah apa satrul aurati nutupi aurat apa sat nek sitrun tutup nek satrun nutupi wayustara tulan disaratake via ing dalam khutbah apa satrul aurati nutupi aurat watoharatul hadasi lan suci saking hadas watoharotul hadasilan suci saking hadas nyimpen min wal khubthi lan saking najis wal khubthi lan saking najis fi thawbin ing dalam pakaian fi thawbin ing dalam pakaian wa badanin lan badan awak wa makanin lan tempat wa makanin lan tempat wa salithu utai nomor telu min faraidil jumati saking pira-pira fardune jum'ah apa antu sholat yento dilakoni sholat apa antu sholat yento dilakoni jum'ah apa antusa iku antusa layen to dilakoni apa jum'ah bidomi awali kelan doma awali tusola rok ngataini kelawan rong rekangat fi jama'atin ing dalam jama'ah atau bebarengan fi jama'atin ing dalam bebarengan dan akidu dadi
bihim kelawan arba'in opal jumatu jumat. Bismillahirrahmanirrahim. Tan akitu dadi bihim kelawan arba'ina, bihim kelawan wong patang puluh apa jum'atu sholat jum'ah. Wayustarotu lan disaratake apa wuku uhadi sholati tumibane iki sholat. Wayustarotu lan disaratake apa wuku uhadi sholati tumibane iki sholat. Ba'dal khud bataini ing dalem sakwisi khutbah loro. Ba'dal khutbataini ing dalem sakwisi khutbah loro. Bikhilafi sholati aidi, bikhilafi sholati aidi beda kelawan sholat riyoyo. Nek sholat riyoyo sholat dhisik khutbah keri, nek jum'ah khutbah dhisik sholat keri, mereka khutbah dadi rukunnya Jum'ah. Fa'innaha mongko sa'temne sholatul id, fa'innaha mongko sa'temne sholatul id iku qoblal khutbateni sebelum khutbah dua. Gitu. Wa hai'at wa utai sunat hai'ati Jum'ah, wa hai'at wa utawi sunat hayati Jum'ah. Wasabakolan wis disik apa makna hayati maknane hayah iku arba'u khisalin papat pira-pira tingkah. Aha dua utai salah siwijine arba papat, aha dua utai salah sini papat iku al-ghuslu mandi adus liman kedue wong yuri tukang menghendaki mengarepake sepeman huduroha ing nekani Jum'ah atau mendatangi Jum'ah. Mingdakarin saking wong lanang au ungsa utawa wong wedok kuren kang merdeka au abdin utawa budak mukimin utawa wong kang mukim ora lunga nang omah, mukimin tur mung kang mukim menetap di rumah au musafirin utawa bepergian, au musafirin utawa bepergian. Wa waktu ghosliha utawi waktu aduse Jum'ah, wa waktu wa utai waktu mandine Jum'ah, waktune adus Jum'ah mulai kapan iku minal fajri sani awis saking fajar yang kedua, iku minal fajri sani awis saking fajar yang kedua. Watakribu utawi kalweh cedak-cedaking ghusluha, watakribu utai kang nyedake ghusluha, watakribu utai sangat mendekati ghusluha. Mingdahabi iku mingdahabi saking berangkati wong, iku mingdahabi saking berangkati wong iku afdalu lebih utama. Wa takribu utai cedak-cedake ghusluha ming dhabi saking berangkate wong iku afdalu luwih utama. Fa in ajaza mongko lamun tidak mampu, fa in ajaza mongko lamun ora mampu sapa wong ngan ghusliha saking adus Jum'ah, ngan ghusliha sing adus Jum'ah tayamama mongko tayamum sapa wong, tayamama mongko tayamum sapa wong biniyatil ghusli kelawan niat mandi, biniyatil ghusli kelawan niat mandi
laha untuk sholat Jum'ah, laha maring sholat Jum'ah. Wathani utabi nomor loro ikutang dipul jasadi bersiaki awak, ikutang dipul jasadi bersiaki awak badan. Bisa latirihi kelawan menghilangkan bau, bisa latirihi menghilangake bau, bisa latirihi kelawan menghilangkan bau alkarihi yang tidak enak, alkari yang tidak sedap, ngono. Bisa latirihi kelawan menghilangkan bau alkarihi yang tidak sedap. Minhu saking wong kasonanin koyo apeke cangklaan, kasonanin koyo apeke cangklaan. Fatato mongko aweh sapa wong, fatato mongko aweh sapa wong maing barang yuzilu kang ilangake apa ma ingkarihin, yuzilu kang ilangake apa ma ing alkarih. Mimartakin saking tawas, mimartakin saking tawas, tawas gingilangnya bunikele wanah wila padane tawas. Wasali sute nomor 4 ikulub suthiyabi memakai pakaian, ikulub suthiyabi memakai pakaian albidi kang putih. Fa innaha mongko satemne albid, fa innaha mongko satemne pakaian putih iku afdalu thiyabi luweh utama utamane pakaian, iku afdalu thiyabi luweh utama utamane pakaian. Warabi'u utawi nomor 4 iku ahdu dufri motongi kuku, ngetoki kuku. Warabi ute nomor 4 iku ahdu dufri motong kuku. Intola lamun panjang apa kuku. Wasyaru, wasyari lan motong rambut, wasyari lan motong rambut kadalika kaya mengkono-kono intola. Fayantifu mongko mencabut sapa wong, fayantifu mongko mencabut jabut sapa wong ibtahu ing bulu keleke wong, ibtahu ing bulu ketiake wong, ibtahu ing bulu ketiake wong. Nek ketiake nek ana rambute jabuti. Wayakusulan gunting komis utawa nyukur, wayaku sulan nyendak utawa menggunting, gunting sapa wong sari bahu ing komisi wong, sari bahu ing komisi wong. Wayah luku lan nyukur sapa wong, wayah luku lan nyukur mencukur sapa wong ana tahu ing ana tau ing anae wong bulu kemaluan, ana tau ing jembute wong. Wati bulan memake wangi-wangi, wati bulan memake wangi-wangi bi aksani maklan luwih bagus-baguse minyak, ngono. Bi aksani maklan luwih bagus-baguse minyak wujida kang ditemu apa ma, wujida kang ditemu apa ma minhu saking tip utot, minhu saking minyak wangi. Waistaha bulan disunatake opal ingsotu mendengarkan, waistaha disunatake opal ingsotu ningklengake utawa ningklingake yang ngrungokke tenanan. Wa huwa uta ingsot
wa huwa uti ingsot ika sukutu diam, ika sukutu diam meneng ma'al isgoi sarto ningklengake. Atau memperhatikan, meneng memperhatikan fi waktil khutbati dalam waktu khutbah, ing dalam waktu khutbah baustasnalan dijabaake minal ingsoti saking laf ingsot apa umurun piro-piro perkara matkuratun kan ditutur apa umur fil mutawwalati ing dalam keterangan kan didawak-dawake fil mutawwalati ing dalam kitab kang didawake pembahasane subhanallah mina saking umur mina iku setengah saking umur ing daru akma utawi ngelingake wong kang wuta mengingatkan ing daru akma utawi mengingatkan orang buta ayah kuayento akan jatuh sopo akma ayah kuayento akan jatuh sopo akma fi bi'rin ing dalam sumur utawa perigi wamanan wong dabakang gremet ilaihi maring man apa akrabun kala jengking masalan upamane wa manan wong dakhala kang manjing sapa man al masjid ing masjid wa man ute sapane wong iku dakhala manjing sapa man al masjid ing masjid siapa orang yang masuk dalam masjid wal imamu hale utawi imam wal imamu hale utawi imam iku yaktubu lagi khutbah sapa imam sholat mongko sholat sapa man rakaataini kelawan rakaat khafifataini kang cepet karone kopi fatene kan cepet karone apa rong aten sumaya jri sunuli duduk sapa man wa takbirul musoni bi utai takbiri musonef bidakhola kelawan lafal dakhola iku yufhimu memberi kefahaman iku yufhimu memberi kefahaman atau memberi pemahaman apa takbir annal hadira ing sak temene wong kang wis ana ing lokasine annal hadira ing sak temene wong kang wis ana lokasi tempat Jumat ngono ikula yung si ora kena nukulake apa hadir ikula yung si ora kena nimbulake apa hadir kangat sawa on sholat podo go sholat sopo wong sunatal jum ati ing sunat jum'ah am la ora ola am la utawa ora sholat walayat haru kurang gue sehingga walayat haru lan ora terang ora jelas walayat haru lan ora jelas min hadal mafhumi saking ikilah mafhum apa anna fi'lahuma apa anna fi'lahuma sak temene ngelakoni rokaten apa anna fi'lahuma sak temene ngelakoni rokateni ikum haramun haram au makruhun uta makruh lakin nawawi tapi utemba nawawi fi syarhil muhadzabi ing dalam kitab syarah muhadzab musarraha nerangake sapa nawawi bil hormati kelawan haram wa naqala nukil sapa imam nawawi al ijma'a ing ijma' alaiha ing atasi hurmah
Anil Mawardi saking Imam Mawardi. Tadi mau sholat sunatal Jumati amla terus walayat haru ngono ya. Ana sing kurang kuwi. Sholat sunatal Jumati amla terus walayat haru. Sampun, mola soli. Shabbat.